bumi sanggan mira sandang mira pangan kedawane rezeki ada dibilahi Allah. Amin. Masamu Mbak Modin radio doman ning bisa iso ima sound system iki apa? Ayo bengoki. masih ini namanya apa? Walah ini ganti mana hai monggo ya konsebat pandemi ingkang kersa mawon soalnya menika nanti telepon Suwun kanggo sedaya kemawon warga Sanggrahan. Karo khususnya kanca-kanca mak-mak kene wis kadung sedulur. Jepret lovers hadir menes lover hadir blemak lovers hadir. Oh, jare iki iden kok. Tekan puri bane gembes. Alam boy gemes nggih, Mas Bro official. Oke. Nggih. Wonten aku kene channel 2 Mas Bro. Namanya Mbak Blemak ini saka Mak Marni, Pak Sri ki rombongan tandur. Ayo. Nah, mangkat giras mulai waras. Amin. Amin amin. Lagune Rio Ponorogo Trisnan Jadi manis Kalimantan nanti. Bolo Putra Sili Lilo. Lilo tekan-tekan kita ini dari Bapak Ratno di dalam colong ngersaki Tanda Trisno dari manis Kalimantan saking dari pun Bapak ngadega. Oke, sudah sudah. Iya, semuanya ya. Tengah-tengah kantor sudah sandan konten. Lilo. Lilo. Semua koordinatori pembuatan bolo. Ayo, ayo Mbak Bu Jepret ya, ayo. Kolaborasi kita bertiga, Yes. ayo kita ramaikan, kita kembangkan Sanggrahan. Aduh. Nah, ya kita mulai saja. Memang kuat harga dia sudah suara berimbang ji. Bagi, halo. Lah iki aku suwe gak tau petok ya, Dok. Tak putus. Aku mau potong ilang wis tak aku. Hop, hop, Aku nak. hop. Iki jalan dibodohi sithik-sithik lho ya. Aku nak ngomong-ngomong suruh imik ah. Mosok ngomong aku halah. Lila Cahyo Mardika. Blongo. Makso sebab menawi pemarep rugi bebek kira. Oke, dene mawon karo pandemen, es tanpa terkecuali. Ya, Alhamdulillah ya lali percaya. Audio iki apa ya? Mas audiomu napa Mas? Kenalan to Mas? Blongo-blongo ya. Nggih, belum audio. Iki sing nanti teksan makanan ibu kok lagi mau manfaat. Yuk. Sabar Isa. Nek mak lagi dituturi sik, Mak. Mak ngerti pun di Mak ngerti. Mak, aku pengen pirsa. Pawon menawa mau. Lah mau Mak Sri. Mak Sri. Kok Mak Sri ya, Bang? Oke Mak Sri. Ya kaca. Mak Narti kok ning ndi ya? Wah, baru usung-usung piring karo usung-usung sego kok. Lho, eko apa? Ndi to? Mak Narti. Aja Mak Marti. Iya. Lah iya, sing sijine mang ndi Mak Marti, Mak Narti. Wis sembong kok nak lambune metu Lah, tukang odrak-odrak nang pawon pokoknya awak dhewe ra kurang-kurang nang gone Sanggrahan. Lilo. Iya. Sudah suwan. Sampeyan nunggu lah, kok sampai dadi kesaka kaki Gusti. Mek ngeterno Hesti menyes. Mas Budi gimana, Mas? Lah piye sampe dirombong wong loro lho ya. Bret, dalam sabar ngenteni sone dipenakno sing kendane karo orjene. Urung mlebu. Oke. Santai karo mangan-mangan sik lho. Kayak biasanya gino, kok ditinggal audione. Akan saya berang kali gantian. Orang menger-menger lagi. Wes. Mainnya serangga binden ya, Nes ya. Wes lalek. Ya, la. Bucir lambene ya. Nangis minggu dua. Ngene iki yo, Nok. Wingi bayumu serintil metu langsung gawe ketoprak to. Iki mbok menawa metu gawe ketoprak to. Jenenge apa? Jenenge Gendel budaya. Yo menyes budaya to ya. Ojo aku sakit adikku anjar tak nunggu nangis sih kok 10 tahun. Lu sapa ngerti kok iku? Apa kok ije? Guys, gini malah sing medali sapa ngerti nek kene latihan gini dia susuk-susuk duduk mesti ije.
Iso mugo nyicil. Ya kerja bareng Mas Blong official, juga segenap mas-masku, aku Kene channel, terus Mas Upi, terus Om Kuat, Kak Rebit, siapa nanya? Aku lali wis ngerti aku. Banget kok disebut siji-siji pokoknya ya. Pokoknya khususnya keluarga Sadar, pokoknya aku cinta padamu selamanya pokoknya. Ya kalau ada setiap Sadar orang kari. Lah nek sesuk ya wis kalih golek dino sedekah bumi. Riz kok durung barbar ta Riz? Mbok nek Kok durung dadi-dadi iki lho ya wis sejak. lagi dibaca Mas. Sajane tak ya komplit ta. Komplit ta sajane ya. Komplit Ayo komplit. komplit. Ayo. Kok iki.
Teman, oke, sampai aku urung kayak gedung leh, Pak. Suara sakit karo aku. Oke, teman. Oke ya. Oke, teman Pak Trimo. Kok pilih, oke. Anda tak terpisah. Oke. Anda tak terpisah. Oke ya. Diurut satu kali ya Mbak Bluma ya. Ini saka bola tandur sik yuk. Iki diaturi ninggal Katresna. Dadi sekali makan. Kok reokane kok mburi ya Mak Sri, Mak Marti. Ya reokane oleh ya. Aku menyet. Tak kira iki ngono maca. Aku maca. Aku anggap pentol dhewe aku luru-luru ta. Iki wis suwe. Ditekan mate kok Aku jak pegaweanku nyakel. Ya ning ngene gak Katresna ya. Monggo kabar menjadi Mama Tandur malih ugi Bapak Ratno Sarita Lomboria. Nggih, halah garwane Mak Sri iki Mak Sri riyen nggih Pak, nggih ninggal Katresna riyen nggih. Habis ninggal Katresna nggih. Pak Ratno apa jangkep ninggal Katresna mawon nggih. Sing aku mainnya sing nyanyi yo jempret. Ayo, mumpung sare kamu dodan Mak Marni. Mak Marti malah Mak Sri. Ya Allah, rombongan tuang tandur mangkat biras mulai waran. lagunya apa, Nyes? Tinggal Katresna ngocok kali. Tunggu kali kamu dodan Pak Ratno. Langsung ya, diatur ya. Oke, ditunggu ya, diurut ya. Ninggal Katresna semua nasa nggih. Saya mardiku Longo. kalau menjadi Mak Marni, Mak Sri. Ugi Pak Ratno saking Lomboria. Yo, Mas Sri. Ayo. Nangis jroning atiku nalika siramu kalaku apa siramu ora krasa aku kudu sandar karo sapa kaya yo ingon sakya martika tak sombong percaya sakya martika sombong percaya Rasa
tak suwon wis orang kaya yo ing woni mohon perhatian bagi yang mau nyawer dilarang membawa putune. Iku gak putune. Apa dek anake? Anake. Apa meneh bojone? Mudah tidak dulu ya Nyes. Tangis ya Ayah. Mbak Maya, Mbak Leno, ini Pak Terima kan wis panitia yang mana yang kereta malam dulu ya. Oke, baik. Laksanakan. Sudah juga mantap arahnya. Kereta malam. Itu baik. Ini kereta malam keresakan mantap saya Pak Terima. Ini orang mantap aku malah orang mampir. Kenapa nangis kok nangis saya? Kalau kesetrum anak elek terima ngene kok nangis. Wis aja nangis ah. Kereta malam. Kereta malam cekicak-cicak kita maca dhisiki dari Pak Rebin. Pak Rebin Bapak. Nggih, lagune Jangan khawatir. Lukaku. Surat Miras tunggal nggih Pak nggih, Lukaku mengganti. Ugi basa iki kasune kan betul lagi mawon. Dadi manis tak Kereta malam sampean mantap kok tak susul. Ya. Lek terima. Mau udah takon ngacing ning kamar anak ya. Kok yo nusul ae wong ana ketoprak kok dikacing ning kamar ya bengok-bengok to ya. Ngono lho, tuku kopas nek Joyo Kusuma. Ma, kalau kok nakal ya wis ayo. Kereta malam ya Mam Lena ya. Kereta malam. Oke, ya. Sekali. Aku pergi. Ya. Nok. Buat dia gua anaknya nakal. Hai, Pak Timo. Kereta malam ini, ayo wis sore kok yo. Ya, ayas jangan kereta. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke
Ayo bosku. Ayo dong. Aman ya. Mbak Yu jepret niki sinten namine? Oke, saya. Bosku ini, thank you Mas Ria enggak Mas Ria. Hingga terlihat lelah sekali. Habis ini turun deh, potong mawar. Mas aku dalam bos. Tak terpisahkan. Cinta tak terpisahkan. Lah niki Mak Sri riyen gadis manis Kalimantan nggih. Engko riyen, Mak. Mas Santo. Dituruti dhisik Mas. Nggih. Saking Wis atasi Sri nyaris belum. aku ngene kok njaluk dhisik kabeh aku nak kudu medhot ae. Ya siji-siji gantian napa nyaine bareng-bareng ya kepenak no. Niki mama-mama saking Sandrahan ngersake awak dhewe mandhap Mbak Yu. Oke, ayo. Ayo anak ini terima wis bali. Aku pe tak kon nyunggi lek terima apa medun apa? Alah boleh terima gak kok delok kok ngene iki lho, Mas. Aku kuat. Wis ra kok delok kok bloyor ngene kok. Aku kon medun ae aku bawa sampe aku kok. Oke. Ayo lek terima. Anak aku ae kok lek. Nggih alah jamu lek terima. Makane monggo yuk lagu Lagune iki digawe ya ayo. Gadis iku mau. Nggih gadis manis Kalimantan Pak Ngadekan. Biasane sapa ya? Nggih. Mbak Novi. Mbak Yu ayo mandek Mbak Yu yo.
denger dirimu nom. Ada gimana? Ambil sebo. Alah saya awak kesulitan. Aku nak orang mah aku sering lopoh aku. Ini lagi di pulau lagi. Assalamualaikum.
Aku kayak gemes, aku kayak seduluran ya Bu ke. Iya ya. Cocok. Yuk. Yuk Ira. Dalam saya ke Menyes. Kamu di mana Nyes? Yo, aku lo wis digopi Mbak Sri. Iya. Matur suwun. Yo jempret Reneo lo iki lo ono legen. Heeh. Nyes ki kamu duta bisa apa lo Nyes? Ono iki aku jambu alas. Apa ono iki mau? Nggih, jambu alas kasunyatan kerinduan. Heeh. Nggih, lukaku. Iki jambu alasnya jelas kok mengko kudu dioyok ae kok. Nggih, monggo. Iki lho. Letres kandhani to? Andani kok rasa disemayani kok. Iya. Nggih, monggo Mbak. Halo. Nggih, monggo ya konaturi wonten Jambu alas. kasunyatan. Nggih, kabar dari Mbak Saidi ugi mama saking Sanggan. Letres, halo, awas awas. Pak Trimo. Jambu alas. Mama sinten yang ngerjain kerinduan oleh kasunyatan? Pedro. Mama Sedro, kasunyatan, Pak Edi kasunyatan ugi kerinduan. Oke, Mas Sri Fata Morgana. Oke. Pokok ning sandan bareng nganti barisak. Monggo kasunyatan Mas Ayu, sinten? Monggo. Lagi jambu alas apa kasih nyata? Jambu alas saya itu loh. Jago alas. Nggih, Pak Indro pun tenggo nggih kasunyatan Mbak Don iki ugi Ayo kerinduan. bekale lebih jaluk Mas. Baru kasih nyata baru ini. Thank you.
Jambu alas. Oke. Jambu alas ki mah ya Mbret ya. Sebenarnya pas apa mau Mbak Bleno? Terus apa mak sapa aku wilali. Pak Alek. Pak Alek ya Pak Alek. Pentole ning ngarep arek tak urun ning dada. Piye? Pentole ning ngarep tak urun ning dada ora ketemu. Wah, iku sing goleki semua. Tak turun karo kabin mercon. Lanjut kalau sunatan. Langsung sih kerinduan. Ya, Morgana. Nggih muara hati lukaku. Nggih semoga ya. Ayo sunatan ayo nono cayu. Siapa? Bos muda. Bos muda di naga ya. Bos muda. Karena tidak bisa menerima kasih. Nanti kasih nanti. Wanda. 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 Ayo lo ya, beruman lo. Tapi ya, Fred. Atas sih kowe. Ayo Mas Surya.
Aku kepanasan. Halo bos. Ya ampun, lah ini ki arep teman jak yo nganu neh iki ngersake napa niki? Birunya pirang? Birunya duit. Pokoke ditampani sik kok nek. Nggih. Teman. Iya nanti apa ya bos? Oke. Teman. Ini biaya sanggeran dhewe. Oh niki biaya bos sanggeran iki sedalan iki. Wong teman. Nggih bos. Bisa nyong kabeh sampe. Sing ngomong lho. Pokoke aku ngene iki lah bos ngeling terus. Aku ki kira sih yo kok yo. Ono panase mbok kok. Lah yo gawe blobor kabeh pokoke iki. Teman. Bosu. Dari bapak ini mau lupa aku kan kok. Halo.
Nora, Nora. Oke, terima kasih. Oke. Terima kasih ya Bapak ya, sudah rezekinya tambah. Ayo, jaluk nih sing akeh ah. Ini Bos. Buat ditaro rupamu nih. Ayo lah diparingno. Monggo yo kalian silakan wonten lukaku. Lukamu ya masih iki ponaturi setunggal repot napa-napa sih. Saturan. Andung medal wonten lukaku kerinduan. Mata Morgana. Kalau aku dulu. Lintang asmara birunya. Oke, saturan.
Asmara kerinduan, birunya cinta, Fata Morgana, muara hati, Repo nerokanya barbar ini. Ini ngapun ini. Aduh bukti ngoten lintang Asmara. Lintang Asmara. Iki, leres katon ngajeng panggung. Ayo no Cahayu. Iki lho, dosa
suara penaturakan dah. Yuk, mau gak yuk, sapet. Oke. Nih, kas manggagen. Iki pamundutan saking Mas Endro ingkang rantau wonten Kalimantan. Iya. Kerinduan. Leres, nggih. Birunya cinta habis niki nggih, Bos. Oke. Anak hati. Bosnya iki dalam. Tinggal 2 bonus lagi. Kale, Iza ya. Birunya cinta lo ajar. Oh, kerinduan lo. Ayo kerinduan lo. Ini persaingannya ayo bos-bos ya. persiapan birunya cinta. Ini birunya cinta matur Papa. Baik. Teman-teman, birunya cinta muara hati Rio Ponorogo. Sampun nggih, mangke Fata Morgana Ponaturi wonten campur sari dangdut, musik Mbak Doisa setengah 8.
dagelan. Ono dagelan. Ditambahi sak lagu apa rong lagu, Yes? Lah aku mau siaran telu kalau mau ini biru merah Iya lagu. Ya. Ini semangat yuk, oh ya ono dagelan. Iya, birunya cinta, ayo nak Cahayu, cantikku, Cahyo Mardi, gak punya sinten sih? Iki Novita senengane kok omong ya. Ayo nak, Ayo Nov. Ya, ayo main biru. Monggo. Novita, balik kamu. Longohe Indonesia, Novita, ayo deh. Ya, saling dulu sama Pak Bos. Ya, ayo ngersaki dirinya kita. Yo. Cahyo Mardika. Kayak Mama Sarah ya, Bos.
sondan besi. Berbagi wes sore. Ya terus sepisan ae ya. Nggih. Kok dibagi-bagi ning dagelan ae. Tunggal. Salah wae. Apa monggo bengi si durung diaturi. Niko nggih Mama Sri nggih Mak, gak apa-apa nggih Mak, matur ngapunten sanget nggih Mak. Niki ingkang kagungan pasetriyan nggih Mak nggih wonten reok Pono Rogo katur Mak Sri dan kawan-kawan. Fata Morgana ning kok nek sore ngono ngono. Fata Morgana Mak, oh nggih Mak, sabar. Mau tak nyanyekno nomor 1 pokoke Mak Sri. Langsung nek sorenan ya Mak Sri ya. Iya Mak. Reoke Cahyo Mardika. Maton bunga Bayu cemrit Bayu Beno. Ayo goyang. Ayo. Goyang. Ayo makasih. Makasih. Berarti bersih putri ya Nyasya. Ya enggak dorong monggo.
Love